Nang atine sapa? Atine bojoku ah, masa bojomu. Iya. Samsu eneng, Surya eneng, anakku jenenge Surya. Wih, tak dal kok. Multi wi kan akeh. Heeh. Multi ki akeh. Fungsi ki kegunaan. Berarti aku ki kegunaane akeh. Oh. Ya Allah, tamu semuanya kayak mau kok yang ini lama aneh. Wah, nah, kira cinta kamu saat ini gak bisa orang. Nah, iya sih semuanya kayak yang ini lagi kayak si Sopo. Ya, gak bisa istirahat. Terus ya. Ya Allah, tak rokok pun tak, ya Allah. Biji ini dia terus tutup. Ganti rokok, bingung. Wajah siswa dengan acara. Biji ini dia. Dia rokok, iya. Dia rokok diri, aduh ya. Dia rokok diri, pinggir tut, siswa dengan acara. Dia tak gak bisa lah. Kalau ada kok neng di malah lali alat tinggung lintengi es di lantau kok alat ya malammu lantau kok neng di ke Allah itu kok pak beda neng lantau kok Reneng, nanti lanjut kono ya. Paling kono nanti. Kono ya. Eneng lah untuk kok nang ndi. Tontonan kabeh. Ya Allah. Ki opo alate? Alhamdulillah, saudut sesuk iki. Tetep karo awake. Ya penting ae. Gawe rokok tak duwi tutorialnya carane gawe rokok sisan ya cak cak bahasa ya aku alate aja lali iki sing paling penting dudu pakan manuk gabes kita ora gabes mbakku ku nang ndi mbakku ne aduh mbakku ne pek mbakku ne iki sek papir lem nak lemin tak ngene ra apa-apa sik tak goleki mbakone sik iki apa mbakone sik ah sing paling penting mbakku sing kudu nak nang mbakone ra iso udut mbakone ade toples full stock nang iki ya gawe ini carane kita apa gabes pasang no iki alat ini alat ini sih genah peran agak genah ke ngene ah pasang no kene ah ngono ya si bar kuwi mbakone ah iki mbakone rasa jarum super plus apa wingi kaya lah aku nggak bisa elah butuh elah coklat gue apa kan mantep tuh ya ini emang kabusnya tuh kau kono mbak aku ini tuh kono yang ini nah kipas nong ini nah dirata no kabusnya emang mbak aku ini tarik sis
Tarik sis. Mangga. Nah. Pas nang ngene dhisik. Siapno papire. Nah, iki wis ana sing jaran. Papir. Gudang-gudang. Lah, wis kudu tae sak matok-matoke ya. Di pasno. Ah, di blusono ngene lho. Nah, blusono ya. Pasno. Bali meneh. Tarik sis. Mau. Lah basen pura wingku? Ora. Sik. Ki sing terakhir. Ilmu sing paling utama. Lem. Ki dudu lipstik. Dudu lipstik. Lem. Lem saudara. Lem. Aduh. Tarik nih. Tarik sis. Monggo. Alhamdulillah. Satu rokok sudah terbuat. Gawine, enggak bisa ngakak stoknya to. Stoknya enggak bisa ngakak. Kurang jelas mong kondom-kondom. Aduh. Baline nah. Oke, siap. Carane iki. Gabes e. Iki gabes mental saudara-saudara. Eneng rasane semriwing-semriwing. Bisa dicetikkan. Sing ki sapa ra? Bisa. Nah, dicetik nang kok tambah anjep kaya permen dapros. Pasang. Nah, pol pikir. Suweker kok senyumanmu. Oke, pol menawa pikir kene. Nah, wis. Plastik, kertas. Mbakku. Tutup mbakku ki. Mantep ngene lah rasane ki. Mbakune. Nah. Tiara-war ini. Nah kakean, ojo ngasih kakean, ojo kurang. Kakean gak ape, kurang yo gak ape. Wes manut gitu ya. Nah wes kirae roto. Tarik sis. Semongko. Nah ini siap. Papere disiap nona. Paper apa? Sakit lu. Sing bentuan rokok gitu kan. Ngono ya rada jos blas. Pas noneh ya. Nah, pas nang ngene. Heeh. Nah. Piye mong? Tarik sis. Semangka. Mangka. Lah ngono. Kuwi model ngono iki. Terus tarik sis. Ha, lem. Jitu. Listrik gambarane dulu kiti. Gambarannya marah mau jam tenanu es es jualan tenanu sen nemen helikuiti film reketek tutup kan lemnya garing itu kak popo tahan lama sih tahan lama sing terakhir biar emang tarik sis mongko kandel alhamdulillah yang kedua sudah jadi. Gawe kengko rong bungkus jatah nggo sisuk. Nah, pengin njaluk moro nang omahku gratis. Telu rokok. Alamate ndi? Sak ler wae ya. Alamate ndi? Alamate omahku nganu ya. Panunggalan. Panunggalan ning endi? Panunggalan ki Panunggalan disone Panunggalan RT 2, RW 2. Desa Panunggalan, Kecamatan Pulau Kulon, Kabupaten Grobogan. Karo sambi ngano ya, linteng ya, gak apa-apa ya. Lah piye? Mungkin kok nak malah ra ngano bar sisuk piye aku ora iso udut. Wis iling burung ini ki. Sini iling. Ngirit tapi untuk rasa tetap di hati.
pengen nyoba moro nang aku gratis. Nang atine sapa? Atine bojoku ah, masa bojomu. Iya. Nah, bojoku wonge turu kok nanti mung ketane turu mau. Moro nang aku yo nang pengen di gratis. Ini aja takon nomor WA. Kertas itu. Iki. Engke ning ngono digawe. Eh. Moro nang aku engko tak kei gratis rokok. Pengen ngono. Sak peneng. Siji ya. Lah siji peneng. Siji sak lereng ini iki lho. Dah ya Allah wi. Lah sepeneng yo remu ono bakule. Siji sak sedotan teh. Pengen akeh tuku aku nyepake kanan jobo. Pengen rasa apa wae. Samsu eneng, Surya eneng, anakku jenenge Surya. Wih, tak dol kok. Terus anakmu bodol e. Rokok Surya. Jenenge padha anakku ndak kon piye. Ganti wae slameti. Waduh, Jo. Wih, dijenung apa-apa. Yang ketiga jadi. Wis dadi cepet men. Iki termasuk suwe masalah aku nggih tutorial. Nek asline to sak menit iki. Telu tok. 3 menit, 3 untiran berarti dadine 9. Weh. 9. 9 piye 9? 9. Iya iya. Lah. Ngasih lali mung lho, lakon to kok. Dek mung 9 bahasa Inggris apa, Jal? Papat. Songo, Pak, bahasa Inggris. Malah. Iyalah. Oh. Songo. Nyelah-nyelah HP sik. Nyelah HP sik. Ya ra mudeng iki. Citra, apa jeneng kae? Apa to ne? Transformer apa transfer apa ngono kae. Huruf e di translate iki. Translate. Iya, translate. Translate. Nah, ngono wis mbuh ra. Sebarane Tran. Slate. Slat. Translate. Translate. Ah iya wis karemu lah. Putus ngono kuwi lah. Iki gawe neh. Putane. Hari malam ini pokoknya iki gawe full. Paling minim kudune gawene 2 bungkus. Masalah sisa iki. Lah sing sebungkus aku iki. Yo ora to, yo sisa-sisa kan rencana kan kanca-kanca padha moro nyediani sing wong do tuku manuk pengen udut gratis silakan. Lah iki to sedia aku nang mah kene ya sedia alat ngene iki lengkap sak mbakone sak sembarang kali lengkap dodol manuk iya aku wis dodol manuk bareng iya nek manukku tak kira manukmu betul ala manuk murah caiju, lobet, perkutut, kuwi, yo akeh ya. Buta ya. Sing manuk kuwi lho, sing apa sih ne? Arwana apa kuwi? Mudeng buta. Lah ono apa? Manuk ya arwana apa ya neng? Manuk arwana kuwi nganu jenengane kucing. Kucing wong genah nah arwanawi jenis iwak ya paling asal aku ya dodol iwak hias barang. Oh iya ah akeh iwak hias oh komet teneng kopi koi. Komet gak yo sing kuwi nang luar angkasa kuwi ya wis ra apa-apa aku ya dodol kucing iki nak gelem sapa. Oh kucing manut tipol iki kucing kesayangane anakku Nadifa. Jenenge Nadifa iki kucinge. Iki nak iki jenengane Nino. Lah Nadifa mau. Nino anakku. Anakku loro. Sing gedhe jenenge Surya. Sing cilik jenengane Nadifa. Alhamdulillah lanang wedok wis cukup 2 anak cukup kan. Anakmu rokok. Yo. Makai saiki wong anakku sing gedhe ya rokokan. Wes jan. Wah. Mantap. Entak kon ndut ngene iki wong. Takon ujuk melinting, yo mau kalah rasanya ini. Yo seger yo, yo tak jajal engko lah. Ya, mau lo aku. Aku ki, iki bukan merekam, buka air rokok pura. Mesti gitu. Oh. Pengen pira. Sak peneng. Lera amur sepeneng.
sabel ya tak kayak iyo. Dia mengaku rung bar lagi ngomong. Ya biar gitu terus. Aku tidak mau dodol iba ias. Iba ias, insya Allah ya komplit lah. Seperti karistokan yang borah. Terus akuarium komplit, sak mesin-mesin ini. Akuarium kayak banyu itu. Akuarium. Gua dari Pak An itu kokocon. Kayak jos. Wis sekolah apa ora? Hah? Ora iki corona prai sekolah. Akuarium kuwi kokoco kotak. Bisa ni banyu, bisa ni wak. Ngene. Komplit sing cilik ya neng gua ada cupang, kasih tekan gede gua ada arwana. Ano, mantep to ya. Gua ada variasi, gua ada duyung enak gak? Ini nih. Sadis iki ya. Yeah. Ngeri tok. Iku cetekno jajal iso muni pura. Tak lekno to. Ini nama salah gak enak yo. Kono ngapusi. Cian tenanno. Ya kolaan. Kagak dhewe. Gak. Kolaan. Kilo. Sing marai, sing marai tem recep dingin-dingin empuk koyo iki. Dan semrutup. Heeh. Cetik ngono. Lah, enak dinggo panas-panasan. Ya, pas kerja nang panas-panasan enak mbok iki. Suwakir lah. Aku ndek ngapa ceritai Pak Hias, aku ngudut karo Pak Hias ben payu kok iso. Oh iya nah. Akuarium kok. Sik. Kowe iki nggae tutorial nggae rokok apa? Lah kene multifungsi ya. Multifungsi. Multifungsi apa? Maksudnya ki bakulan sembarang alir ngono lho. Jadi multifungsi apa? Multi iki kan akeh. Multi iki akeh. Fungsi iki kegunaan. Berarti aku ki kegunaane akeh. Bisa digelap-lapo. Aku dodolan akeh. Heeh, oh ngono. Rokok mbakku komplit ana. Iwa, yes, akuarium komplit. Eneng meh, gak umur kuwi tok. Kurungan ada, kurungan manuk, kurungan burung. Gak ada manuk nyantai. Kurungan iwa. Akuarium mah. Heh. Oh, wi, ngono jene. Kowe sing hobi mancing, ada juga peralatan pancing. Insya Allah ya lumayan lengkap lah. Tapi kelas di soje. Masalahe nang desa ya cara dikeki. Sing rego mehong-mehong ya. Ketone ya jedo pikir-pikir ya butek kelas biasa lah. Banyak. Oh, lah iki berarti gak nganu, gak konten tutorial. Gak. Turhat. Nganu iklan-iklan. Iklan. Iklan dodol. Intine iki aku pengen masarno dodolanku iki neng apa sih ini? Ingin ini apa? Kau yang gawe apa ini ki? Neng nganu radio, TV. Masuk TV enggak aku? Mantap. Bilang kok petro nganu nang TV? Wih sing gundul. Oh, Dedi. Ah, kuwi to. Oh, kuwi. Dedi Dores. Dedi Dores penyanyi. Sopo ora kok? Bute Dedi sing mbuser-mbuser mbok ora genah lali aku jenengane. Seperane gak apa tenan kok aku ya di nganu ngono. Dedi bute Dedi lah. Sing wonge gundul buta gitu. Iyo, gundul apa buta? Beda lho. Gundul. Oh iya. Kuwi nek neng anu kan telepon TV dadi terkenal, viral. Wah, entuk duit. Wah, entuk duit to. Oh, entuk duit lali aku. Contone duit timpamane wis ya. Ki contoh tok maksud e iki. Wah, lah itu. Udah. Bisa ngitung pura. Gak iso nek iki. Sapa pola. Contone Mas teng ngitung duit tok. Kita duit tok. Ki mengaku engko sesuk. Gak situ malah rasu gak ada yang baru nah ndak karo cerita mau lo ya yang anu anak-anakmu nganu kelas biro anakku sing di sing cilik saya oh sing cilik sing jenengane
tak dono jenengane anakku sing cilik. Oh, untuk bocoran aku iki. Iya, ora serap popo ngoso pomane. Wonge wonge ayu lho anakku. Ayu. Heeh. So nak gede nak pengin mbok tak ora popo. Penting cocok hitungane naga dino pasaran. Dino yo nek naga, Bro. Walah iki ganjus blas e. Mergo aku ya disiapke dadi dolanku kurang adoh iki. Bisa aku pe dadi ngono apa jenenge? Para nah, ya para parasan. Aku kuwi gak sido ndelele aku daftar gak pas wis jam ketompo. Wektune jame wis bar, wis entek pas wingi. Ujian murung-urung anu. Gak. Iki malah cerita kok digawe-gawe. Sing nyata asli ngono lho. Dadi ning kene kan. Sing asli sik. Yang asli aku ada badaknya. Iklan mes dan emang. Ora di endos lho. Ya. Ora. Gembok nganu. Ya engko tak dit ngono. Masalahnya apa men iki termasuk kok iya ada badannya iki kok gak dadi keneng. Ngen. Aku pe dodol nemu dodol pancing insyaallah lengkap dari pancing entul. Wis jelasno lho. Burung demo rumah pancing entul. Terus pancing jedet. Wah mantul. Entul lebih jedet waduh ya. Entul terus sing odotan kuwi. Terus iki kaya entul waduh. Aku rung udut ini. Ya kecutan iki. Sik. Nang tak jimuk rek sik to. Iki rung anu rekku nanti mah. Dijemuk wong-wong paling. Sak menit sik ya. Sak menit wene. Suwe men iki dah. Kok ngenteni iki. Mbok tak gawe dhewe ya. Wah, la iki. Suwene, jebur. Kare si TikTok masyaallah. Anune. Bocor apa piye? Asbake endi? Nah, lali ne. Gue iman iki lho. Gue iki to. Apa? Reket. Iki to apa senane? Apa? Papeng. Tekel. Tekel sik tak golek. Nganu sik rokok sik. Rokok. Oh, laliman. Suwene. Lagi guys tekone. Asbake. Asbak. Rego 5000 yo wong lah. Kena nggo suwe. Iya. Iki konten 18 tahun ke atas pura iki. Dut ini iki. Enggak apa-apa ya? Sensor. Sensor. Tak sensor. Moh kalah rasa sing penting, tapi uga masalah saka kita. Kadu sing gawe pinter. Carane ngene iki lah enek dungane pengen genah moro sisa nggonku, nggo gula kopi. Banyune? Banyu akeh usum rendenge. Karo sambi gawe nah ya. Sisa masalah jope akeh. Alah sok sibuk iki. Kuwi piye to? Turu tok rek kok. Piye to wiro? Rumahmu turu bayaran. Ora. Ora. Sisu ya nak iso ya kok apa jenengane kuwi? Penggiane akeh ngurusi makane manuk. Iya wong lanang kerja ya. Ngresiki manuk, ngresiki telek manuk. Ngurus masak. Ya wong lanang kan kudu kerja ya. Yo. Piye yo? Iya to nek kuwi tetep lanang wedok kerja. Wedok yo. Iya, masak. Iya, Ding. Masak yo apa? Masak yo kerja. Ngomong anak yo kerja. Wong e melok dodol rumah sammu. Aku dodol kudu dituthok padahal. Sing akeh malah kono. Isuk tangi jam piro? Jam 7 to. Yo jam 7. Jam 7. Tambah 2 jam. Tambah rong jam 10 berarti. Jam 9 to kan. Yo maklum lah rata wis rata sekolah iki. Iya. Yeah. Corona. Iya. Ngurusi manuk, makane manuk wis tekan awan. Iwak dipakani gak? Nah, iwak aku arang makani aku.
Sakno diopeni ra dipakani. Iwak nang akuarium kuwi to sing didol ngono to, nak kakan mangan stres mati, rugi. Gantung barang ora? Lagi usum memar lagi. Nah, jo. Nah. Gak mesti iwak iku lho. Aja ngasih. Aja ngasih. Aja ngasih. Nang listrik mati susah. Ki perang-perang dino ki ta? Yo acak musim-musim ki lah. Aku kadang ya gumun nang PLN. Curhat meneh. Ya piye? Kaya mau isuk lagi bar kolakane iwak. Listrik mati. Wis totalan. Tapi alhamdulillah, Lur. Alhamdulillah. Gua nganu, apa? Apa jeneng gua ngurepno to? Headset, headset, headset. Ya, headset to. Oh, tekan di lah itu malah. Lah apa jeneng kayak headset gitu? Jembret. Jenengane jembret. Jembret itu panganan. Murah, ganti. Oh, ganti lagi. Lagi roh. Wis tuku ngono kuwi alhamdulillah saiki dadine pemane listrik mati. Yo alhamdulillah. Enggak ana jeglek, wis aman. Ngomong apa nang iki arsan? Abane mbok wedok. Mbok wedok abane. Wis kenalan makane. Halalan wis tenan. Wong e tak kene. Iki lho. Lah piye sih sok iki aku naga anu iki diserocek mati kok. Iya. Malah mati. Walah. Oh, walah semut nah. Mantap. Wis sampira ta sini iki? Tengah 12. Waktu menunjukkan pukul 11:23. Durung setengah 12 berarti to. Wah, sithik. Ya kurang sithik nganu gathoke kok. Alah wis kurang sithik wis gini sangkerti kalkulasi ya putus semono ngono. Beda, dhuwit 100 ora enek 1000 yo. Ora dadi 100. Ya wis wong njeblek ya ta. Kok semengene, sementara wis ngono sik ya. Piye? Ya wis suwe iki kok. Ayo. Aku pituru iki. Lah iya setengah 12 sih. Piye jan? Iso tangi jam piro? Lah iki sakmono cukup burung. Lempo. Yo kowe nganu. Lah kok iso viral apa ora ketone harapanmu? Yo, mana saya tahu. Ya. Saya kan ikan. Leh muleh. Hah? Ikan. Apa? Ikan hiu. Apa kuwi? Ikan hiu makan hiu. I love you. Nah, bocah. Cek terakhir iki, tutorial terakhir sik ya. Yo, dipahami tenan-tenan iki. Heeh. Untuk terakhir kali ini. Cuma tarik sis. Nah, kayak ini papir. Papirnya di pasno. Keren sih ya. Tarik sih, sidik tak. Oh jual kakak, ada basen aku rasa dilem. Ambiar lah dilem. Lem ini nganu, pakai perasaan. Nah, dilem. Tarik sih, semongko. Nah, wes. Wes, ngerti, mudeng, paham. Iya kita paham, naga paham sih, so langsung borong gonku kawarai carane gratis saler lagi. Yalah saler toh. Lumayan, wes ya. Ya wes wes wes, bar. Saya minum aja. Assalamualaikum. Masa assalamualaikum kepada mereka. Oh iya, dia mengurung assalamualaikum bim. Iya lali. Walah lah. Iki mari nyoteng mundek mengaku gak kenal cocok wes nyoteng kok. Ayo wes ngono, iki assalamualaikum barwi lagi waalaikumsalam. Oke. Okay. Heeh, ya kuwi bener. Sebelum dan sesudahnya. Apa sak durunge sabarin wes ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Okay. Dadah. Dadah. Wes.